Ibu-ibu ya paling jaran rakan rading sabuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insan fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'd. Ingkang satu kinormatan takmir Masjid Al-Huda Bapak Arifin Mustafa sak pengurusipun sedaya. Para sepuh haji sepuh pini sepuh ingkang pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur para alim ulama ingkang dadya sarana kiblating patulodo songsong agung Kota Magelang Bapak Wali Kota ingkang kalawu sampun paring motivasi membakar semangat awake dhewe nek iso niku ora usah golek masalah nggih. Gelem nggih. Sing penting napa wau? Amplop. Pak Camat, Pak Kepala Kelurahan, Pak Babinsa, Babintamtibmas, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil. Lan sedaya kemawon mriginipun rencang saking hadroh ngudi syafaat ingkang sampun paring panglipur saha pandonga sawetawis. Para rawuh kakung sumawana putri, kadherekaken manungku pujo ngaturaken gunging panuwun ing ngarsaning Allah ingkang sampun paring kabagas warasan kasarasan saha tinemu ing sukarahayu, karahayan tuwin rahmat mugi tansah kaparingna dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumrambah yang para ahlinipun, para sahabatipun, para tabiin, tabi-tabiin, seumatipun ingkang kanthi linambaran kersaning Allah, mugi kita sedaya pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma. Katitik rikala-kala wau kula melampah saking dalemipun ingkang kangen transit ngantos melebet mriki wau kok ana ibu sing ngendikan ngeten. Ndak kuwi kiyaine. Aku ora nyauri aku meneng wae, aku kok nyauri piye. Ndak kuwi kiyaine koyoke ragu-ragu ngono lho. Ping pindho bareng kula mlebu masjid niki malah ana sing rada ora enak meneh. Kiyaine guru kaya ngono tok. Lah nek iki aku mau nyauri, lah kon kaya apa? Kula niku ceramah wis 46 taun lho. Wiwit kula mlebu Islam umur 19. Umur 21 kula pun ceramah Islam, saniki umur kula 27. Berarti 46 taun kula tendur mimbar. Angger kula ceramah ning ndi wae niku sing dadi masalah loro. Siji penampilan disebut kiai randi sorban nggih kula niki. Apa meneh gamis. Nah nek sak cemplek kaya kula ngeten gamisan kira-kira malah kaya kaya tong dikudungi ne. Sing nomor loro ceramah ning ndi wae sing dimasalahke jeneng. Kiai kok Supandi. Arifin Mustafa, mantep ya. Muhammad Nur Aziz, mantep lah. Jebul dokter, malah dadi wali. Nda bareng Supandi. Mongko nek jenengan ngertos, jeneng kula niku riyen ngarepe ana FX. Fransiskus niku jeneng baptis rikala kula tasih agami Katolik. Jadi bapak ibu kula ini namung peputra kula si Jidil ning bapak ibu kula wiwit lahir pun Katolik.
Bapak Ibu Katolik, anake siji tok kula, kira-kira katut ra? Katut melu ning gereja ra? Ndak jenengan nate pirsa, ana bayi kelayapan dhewe ning masjid. Pakne ning gereja, ibune ning gereja, ya anake katut digawa. Waktu niku kula ora kenal sing jeneng masjid. Pamane jenenge Al-Huda. Al-Huda itu isim muqtal lho, Pak. Hati-hati lho. Kata sifat kata benda yang sakit engko tak terangke. Iki mulai angel omong aku. Al-Huda itu isim yang sakit. Ngarepe dikek ijir ora bakal majrur. Kowe tau krungu minal hudi? Minal ora iso digawe hudi kan. Ya hati-hati lho. Iki tak takon dene wedeng. Nek imbu mudeng apa ora kurang ngerti. Rahning bapak kula duwe angen-angen le, sok gedhe kuwi dadi penginjil, sing kula apalke niku Matius, Lukas, Yohanes, Markus ten Perjanjian Baru utawa Imamat Orang Lewi Keluaran Bilangan Kejadian ten Perjanjian Lama. Lah rahning bapak kula duwe angen-angen dadi penginjil, kula dundangke wong sing ahli dalam urusan teologi. Teo kuwi Tuhan, logia kuwi ilmu, ilmu ketuhanan. Ning bareng kula sinau Injil rada jero, atiku malah mulai takon, iki kitab suci tenan apa ora? Paham ya? Tukul rasa ragu. Maune ora tau ngertiku ya mung tak apalke ngono. Bareng dia diulang saya jero, ati kula mulai ragu-ragu. Mula rikala kula mlebu Islam, kula nek kon ngelek-elek seduluri dhewe sing agamane Katolik, sing agamane Kristen, Hindu atau Buddha, sangat tidak mungkin. Soale Islam agamaku ngajari ora entuk ngelek-elek keyakinan orang lain. Ngeten to, Pak? Nek gasak-gasakan lumrah wong aku kerep digasak. Dibandi kuwi saiki kan kiai lha napa? Wong masjid ki kandhanana, mosok ning masjid sepatu sandal kerep ilang. Aku meneng wae, memang eh. Bareng dhek ngomong ning gereja lho sepatu rak tau ilang, lah dinggo. Le nyolong piye? Nah mulane rikala kula mlebu Islam. Awal-awalipun ngaten. Quran niku tak depi, kitabnya tak depi ya Mas, Mas apa Ngudi, Safa ada rumoke ya. Quran ini tak depi. Delalah sing tak waca ki surat Al-Baqarah ayat 2. Ning tahlil ana kuwi. Alif lam mim. Zalikal kitab la raiba fihi hudalil. Rasakno ayat iki. Zalika kuwi isim isharah mudzakkar. Ati omong-omong aku. Wis mulai angel ta, aja turu. Zalika kuwi isim isharah mudzakkar. Nek isim isharah muannats tilka. Nek lanang monggo Pak Wali, monggo nggih. Beliau ada tugas. Nggih. Kulo terasaken nggih. Eh sementara Pak Wali ben tugas dulu. Perkara amplop nggo sik. Ngene-ngene. Zalikal kitab arti sebenarnya bukan kitab ini, tapi kitab itu. Bukan kata penduduknya hazal kitab, tapi zalikal kitab itu. Loh, Qur'ane ning ngarepku kok kata petunjuknya jauh. Ora zalikal kitab rene, tapi aku mikir Mas, loh, ya ayatnya salah ora. Jebul barang tak pikir sing salah aku. Kata itu menunjukkan jauhnya. Tapi kata itu juga menunjukkan pentakziman. Memuliakan sesuatu itu sering memakai kata petunjuk yang jauh. Bu, bu. Orang Indonesia mencintai, mentakzimkan Indonesia enggak? Lagu kebangsaannya rasanya atau apa cedak ya?
Indonesia tanah airku, tanah tumpah. Di sanalah apa di sini? Aduh apa itu enggak? Gue wani ngomong di sinilah. Berarti lahirmu yang meja. Maka saya kemudian berpikir, loh berarti Quran ini pinter pak. Apa saya enggak pernah salah? Tahu bu. Bayi sakdunya itu kata mboten. Jumlah bayi yang terlahir sakdunya kata mboten. Anehnya Pak Arifin, di Quran bayi ini akeh nyebutnya tifrun. Pakai bentuk mufrad, tidak atfal dalam bentuk jamak. Bayi ini akeh sebutannya mufrad, tifrun. Bukan atfal jamak. Loh ki Quran salah meneh berarti. Jebul barang tak pikir-pikir sing salah aku dhewe. Quran tidak memandang jumlahnya, tapi Quran memandang suaranya. Bayi sing terlahir sak donya niku kira-kira suarane padha ora? Kowe iso mbedakake tangise bayi Amerika? Tangise bayi Inggris karo tangise bayi Magelang? Apa bayi Inggris nek nangis ngene? Yes, yes ngono. Amerika ya oek, Inggris ya Magelang ya. Mbok jumlahe akeh ra kaya siji to, Pak. Di sini, Pak, saya tertarik Islam. Pemenang engko hitung-hitungan tahun, jelei tenan. Ceramah paling jelei ini ceramah ngitung tahun. Kan tahun baru Hijriah ta. Mengko jenengan tak ajak hitung-hitungan 10 menit pertama omong aku jelei, la wong kotok. Mbok nek seneng buntutan. Lucah keplek jengkelke tapi ning ndi wae ana lho. Aku tahu ruang keplek mangkel. Kertu dibuka iso ndadak diplurut alun-alun iki. Maksudmu piye? Apa nek diplurut ndole malih? Malah-malah kata untuk tamu ngene, "Yi, sesuk nomere buntute metune pira tak jikoke kalender to, milih dhewe." Akhirnya saya masuk Islam dan saya menyadari bapakku nek konangan aku tetap dipateni. Maka saya sholat umpet-umpetan, dasari meh konangan. Pas sholat bapakku terus saya ngeng kantor ini njawil pundak ngene tok, lunti panti. Kowe saiki kok jengking. Bapakku lho nek ngarani wong sholat, aku ajak-ajak malah salah kok. Bapak nopo mboten nderek jengking. Aku digajul bokongku. Mulane bareng kula sinau Islam, ternyata Quran itu, ayat itu tidak hanya itu, Bu. Ayatnya ana loro lho, Bu. Sing ditulis ten Quran namanya kauliyah, apa? Yang digelar di alam namanya kauniyah, betul lah. Gitu ya? Gitu ya. Ning kene butuh nawu sorof, butuh mantek, butuh balaghah. Tapi ning ayat kauniyah yang digelar di alam butuh ilmu pengetahuan dah. Butuh. Yo saiki tak sa itu hitungan tahun. Afala yang turuna ilal ibili kaifa khuliqat? Apa kau ora nonton, apa kau ora mikir bagaimana dulu unta diciptakan? Ibu kenal unta? Sing lambene ndombling lho. Kuwi sekali ngombe rong minggu ora ngombe kuat. Aku ngombe ini telat kuwi bingung. Iki ana isine ra iki. Perlu mikir apa mboten? Perlu dipikir ta? Wa ila sama kaifa rufi'at? Bagaimana langit yang digelembungkan? Wa ila jibal, jibal kaifa nusibat? Bagaimana gunung yang dipancangkan? Wa ila al'ard kaifa sutihat? Bagaimana bumi yang dihamparkan? Bumi kowe mikir apa ta? Bagus lah sifatnya. Kok isingi mendino? Kok uyuhi mendino? Metune pelem. Hebat rek. Kowe dipecengut tipisan kowe ora aruh-aruh. Maka saya katakan, begitu ayat ini digelar, hitungan tahun itu hitungan kauniyah, alam Pak, ayo dikateke. Nek ngitunge saka srengenge namanya tahun samsiah, napa?
peredaran matahari namanya disebut tahun sam. Mula jumlahnya setahun diateke mulai yang kok 365 hari dalam setahun dihitungan al-masih. Masehi, masaha itu artinya yang diurapi. Nek hitungane nganggo srengenge jenenge tahun Masehi. Setahun 365 ha. Gatek omongan kula ya. Kata hari ten Quran sebutane yaum, napa? Ternyata kata yaum dalam bentuk mufrad di dalam Quran diulang oleh Allah 365 kali. Kowe ndak tau mikir? Yo, mulane kowe iku ndang aku yo ben mikir iki. Nek ibu-ibu mbuh mudeng ora? Ibu iki terkenal omongane, ora terkenal mudenge. Bojoku melu iki lho. Wah, kena omong bingung ke wong waras kuwi. Dek masak kasinen uyai malah sidik, nek anyep malah uyai akeh. Angger talo kuwi masakmu kok asin men to, jawabe mesti ngene. Padahal mau uyai sidik lho. Barang anyep talo kuwi kok anyepen, ya nyaur iki. Wis tak uyah akeh ora jengker iki tenan ta. Ngono kuwi nek bodho dek sungkem aku mesti nangis sih. Padahal omongane ora tau cetha. Ngono sungkem mong masuk dek nangis dek omong apa ki aku ora krungu blas ki. Ngono aku mbek nangis ya nyauri padha-padha ngene. Aslinya padha ora ngenahi ya Bu ya. Iki ngopo meneh wong iki? Oh, monggo monggo. Diubengki ngono. Oh, kotak kosong to kowe. Amplop. Wis ngono golek apa golek dhuwit logam sing elek dhewe. Kalau terus gini, nek tahun sing diitung nganggo al-masih, nganggo sam matahari namanya tahun sam, setahun 365. Ayo, saya kita takoni se, iki mumpung durung boseni. Sebulan pirang dino? Tidak mas? Jawabanmu nakal. Tahun kabisat. Terjadi 4 tahun sekali, Februari usianya 29. Orak kabisat walulikur, ana sing 31. Tapi kowe nyauri sewulan pirang dina 30. Nakal lah. Sak temene ora nakal. Ternyata kata yaum di Quran jamaknya ayam, apa Mas? Ternyata kata ayam di dalam Quran hanya terulang 30 kali. Hebat nak Quran. Ayo tak terus ke nek ora turu. Soalnya menurut penyelidikan, kewan sing pinter turu karo lungguh kuwi kirdun. Ketek-ketek. Muga-muga jenengan dorak keturun rikala lungguh. Ndak kaya aku ora madake. Kowe dhewe. Nek kewan sing pinter ngombe karo ngadeg kuwi jaran. Lah aku kan mbek lungguh, aku entuk mbek ngombe. Nek mbek ngadeg ndak kaya aku mbek jaran ki benci tapi kok ana. Sepatonan, sabuan, kacamatonan. Ora katokan kok sabuan. Ibu-ibu ya paling jaran ora katokan ning sabuan. Terus-terus sing nggih. Karena ini jano amplopnya Pak Arifin aku bau, sengobo aku malah genah. Ya rapopo, serapopo, kasih. Udah terus ini, setahun berapa bulan? Bulan ini mustarok mas. Bulan ini ambigu, artinya loro dong mas. Tanggal 1 sampai tanggal 30 disebut satu. Temannya matahari. Berarti bulan artinya loro. Kancane srengenge mek kumpulan hari itu. Kumpulan hari jenenge sasi. Betul. Quran nyebut kata sahru itu bulan dalam arti sasi basa Jawa. Ternyata dalam segala bentuknya satu tahun Quran menyebut sahru 12 kali. Mantap ora? Subhanallah, pinter kaya ngono Qurane.
Neng nek srengenge kuwi mau ditinggal apa dhe nganggo bulan, Bu? Peredaran tahun yang dinggo peredaran hitungan tahun pakai bulan namanya tahun Qomariyah, napa? Ngene, gateke ya manganku. Bulan iki jenenge telu. Muncul pertama deng jenenge hilal, napa? Luwih saka 5 dina wis terus disebut Qomar, napa? Nah, bunder ser purnama namanya Badrun. Napa? Berarti bulan jenenge telu, Hilal, Qomar, Badrun ki purnama, mudeng nggih. Kowe duwe kanca jenenge purnama, kok lungguh jejer Badrun. Badrun kuwi ya purnama, purnama ya. Paham-paham? Nah, nek miturut peredaran bulan Qomariyah, gateke nek mau Al-Masih Masehi 365. Te yen kafilah meneh. Iki suwi-suwi entek lho, suwi-suwi entek. 5 aku ceramah dhewe. Hei sik. Nek jenengan diitung-itung mau setahun Masehi 365. Ha Ibu. Nek Hijriah 354 berapa? Masehi 365, Hijriah 35, dawa ndi? Dawa Masehi. Dawa Masehi 11 dina. Yo tak jak hitung-hitungan. Nek aku ngomong 100 tahunnya Masehi dihitung karo Hijriah dadi 103. Nek aku ngomong nganggo Masehi 200 tahun, dihitung Hijriah nganggo dadi 206. Gateke nggih. Nek aku ngomong tahunnya Masehi 300 tahun, berarti Hijriah 309 ta? Betul. Gateke engko ning Quran dibuka ning surat Al-Kahfi, Allah pernah menidurkan manusia 300 ditambah 9 tahun. Perhatikan, 300 dalam hitungan Al-Masih, 309 dalam hitungan Hijriah. Mantep kan Pak Quran ini? Pinter pol Pak Quran ini. Jenengan masih ra tau ngelegewo nek ngundang aku. Ya. Yeah. Lah saiki kafilah meneh. Amplop. Kuwi iki tak kandhani ya. Aku nek entuk amplop tak gua. Lah mbok ngono cerdas. Aku nek entuk amplop, amplop tak gua, duit tak jikuk, tak kakek yatim piatu. Saya mboten. Bojo kula niku yatim piatu. Nah, tak terus kene. Rikala Pak tahun baru kuwi teko, kateke. Jenengan ngitung apane? Nek kowe ngitung umurmu, dalil umurmu ngene. L plus 1 sama dengan M min 1. L kuwi lahir, M kuwi mati. Nek umur saka lahir kok ditambah setahun, matine mesti cedak setahun. Saya tambah saka lahire, saya cedak saka matine, bener betul? Kowe ra ngandel mbok omong aku, ben dina ulang taun kok ora suwi-suwi mati. Mati mesti ra? Mesti mboten? Jenengan nak dipateni ya lucu to, Bu. Mati itu pasti cuman dirahasiakan. Izrail barang nek njabut nyawa ngenteni perintah. Umpama Izrail nek mati nek njabut nyawa sak penake rame ra. Bengi-bengi ngene timbang anggur tak njabuti nyawa ngono. Kuwi nek aku Izrail aku mulih sing ngantuk-ngantuk tak jebut. Mbae melek mbae. Wedi nek dijebut. Mulane rikala tahun baru itu datang. Engko ana telung golongan dene mlebu sing ndi? Sapa sing taun iki kok luweh apik timbang tahun wingi, dhek beruntung. Sapa sing taun iki kok padha wae karo taun wingi, dhek wong rugi. Ning sapa sing taun iki malah luweh elek timbang taun wingi, dhek wong cilaka. Milih sing ndi? Untung rugi apa cilaka? Wis pindah. Sak iki tak terangke sing ora rugi nggih. Sing ora rugi nggih. Yo, gateke nggih. Wal asri innal insana lafi. Wal asri kuwi wawune wawu kosam, wawu sumpah. Mulane ora entuk diartikan dan asar ora, demi asar. Asar kuwi apa yo?
bar zuhur sak urunge maghrib to. Lho kok saya tekan malangke. Asar kuwi bar zuhur sak urunge. Tetapi asar ternyata punya arti apa? Manula, manusia yang sudah lanjut. Aku kuwi wis asar. Sedih lokas. Sadaro. Iki wis do asar-asar. Di lokas ting perpet. Wal asri innal insana lafi. Ayo cah ngudi syafaat. Innal insan lafi. Fi wis di dalam to. Ngarepe dikek lam takid jenenge. Lafi sungguh tamat di dalam keru. Ngeri ya ayatnya ya. Di Quran pinter kok ngono ya. Innal insana lafi khusrin. Sungguh al insan ditemu apa? Nasia. Manusia itu sebenarnya diambil dari akar kata yang artinya lupa. Betul enggak kalau manusia makhluk pelupa? Jenengan lalen mboten? Lali niku nikmat napa laknat? Aja waton nyauri. Duwe utang lali nikmat. Harap kelingan blas. Ning nganggo pakaian lali. Burungan duan melayu metu. Al insan ngono sing dijuga saka tembung nasia. Ning ana wong sing ngomong al insan jikoe saka unsun. Unsun itu artinya harmonis. Pada dasarnya manusia pengen hidup harmonis enggak? Keharmonisan itu hanya bisa tercapai kalau Anda siap adanya perbedaan. Benar betul? Lagi kudung dewi-dewi api itu. Diajar kuwi kayak putih kabeh, malah kaya yayasan yatim. Yatim cilik-cilik ngono ki dileslos malah pan buswarga, Mas. Yatim sakmono kon ngelos-los. Apa ra mapan? Tetapi maka Islam mengajarkan Bu, tak omong rada angel mangrungoke nggih. Islam kuwi milih 10 padha karo pira tambah pira. Ora kok 5 tambah 5 ana pira. Gatek ketenan omonganku. Islam kuwi milih 10 padha karo pira tambah pira. Ora kok 5 tambah 5 ana pira. Nek 5 tambah 5 ana pira jawabane mung siji. Selain 10 salah. Betul? Islam ora ngono. 10 padha karo pira tambah pira. Jenengan entuk beda sepanjang jumlahe 10. Sing kono ngomong 5 tambah 5 kuwi 10. Kok salahke? Mboten ta? Jejere ngeyel 9 tambah 1. Ya aja kok salahke, wong ku ya 10. Jejere ngene ngomong 7 tambah 3. Kono 8 tambah 2. Sebelum kono 6 tambah 4. Iki cacah gembermeng selawe kurang 15. Anda silakan beda, Bu. Pakai contoh. Takbiratul ihram. Allahu akbar. Ana sing maca piye? Kabira walhamdulillahi katsira. Ada? Ana sing Allahu akbar langsung ini wajah tu wajhi ora nganggo kabira. Ana? Ana sing Allahu akbar ora nganggo ini wajah tu langsung ana. Ana sing Allahu akbar Allahumma as'aluka. Ana? Ana sing Allahu akbar Allahumma ba'id baini wa baina. Betul? Silahkan sing penting iftitah. Ku arep milih nganggo kabira arep nganggo wajah tu arep nganggo Allahumma as'aluka arep nganggo Allahumma ba'id baini sing penting jenengan iftitah, betul kan, Pak? Siapa yang diterima? Gusti Allah ora kowe, rasa ngomong rewel. Traweh kok selikur keju kafilane 8 saiki. Sik tondo aku ora entuk suwi-suwi. Nggih, Bu, monggo mboten maiben. Iki aku bali neh tak tutup. Nggih. Innal insana lafi khusr illa ladzina a sing ora rugi ki wong sing iman lha iki sing angel aku tau mulang cah nom-nom ini
Sak jam tak terakhir surga neraka, sak jam iki. Nyemaur ngene tok. Eleh kaya tawruh ngono. Mangkel ki ra kowe? Bocah sih tak terangke surga neraka mah nyauri eleh kaya tawruh. Bocah tak tantang, kowe nek pengin meru surga neraka, sok minggu ning omahku. Minggune teko tenan. Mana gawa kancane? Yi, jarinan nuju surga neraka, saurunge tak tuduhi. Aku tak takon. Kowe kok yakin meneh iki dina Minggu? Kowe ndak tawruh Minggu? Loro. Rupane kok apa? Kowe nek weruh Minggu, aku tak pesen telu. Tak jejerke ben prei terus. Apa yang diyakini tidak harus kelihatan dengan mata-mata atau dengan pikiran, betul? Surga neraka itu keimanan, bener-bener. Serangan del di sio. Mati osek kan nerano balik aku kan Dani. Rong kafilah cilik-cilik. Nyenang gitu lah. Iswi-swi tek. Ibu, orang yang tidak rugi itu orang yang beriman. Kuwi kudu percaya karo barang sing dhek njenengan yo ora ngerti. Gusti Allah nanti pinangge. Aku mbiyen karo wong Maroko ngentek ngomong ini. The absence of evidence is not the evidence of absence. Ketiadaan sebuah bukti bukan bukti dari sebuah ketiadaan. Kalau Anda mencari sesuatu tidak ketemu, tidak berarti sesuatu itu tidak ada. Kalau Anda mencari sesuatu tidak ketemu, tidak berarti sesuatu itu tidak ada. Betul? Anda mencari nyawa ketemu enggak? Enggak. Apa Anda berani ngomong nek nyawa kira ana? Wani? Digulai ra kecekel, tapi nek jenengan wani ngomong nek nyawa kira ana? Tak bacoke piye? Maka the absence of evidence is not the evidence of absence. Ketiadaan sebuah bukti bukan bukti dari sebuah ketiadaan. Akhirat kuwi ana, kuwi nerangan tendisi yo. Kan gampang ta? Apa meneh kok mikir akhirat kan njlimet, mikiri bibu aku mumet to. Tapi njenengan engko bali ngilo. Kudunge copot. Mangan padha, ngombe padha. Rambut sirah kok bendina tambah dawa. Lah kok alismu sakmono terus, terus. Yo do bayangke alis nek bendina dawa nutupi mata apa ora. Mulane ana ibu sing pengen ayu alise dikerok malah ganti potlo tur ndagake. Kaya Star Trek. Bojoku tau nganggo ngono pisan ro pipine diabang-abang. Kaya wong bar dijebret karet ya. Turu ngentek tak usir metu anak gendruwo ngono. Barang dhewe metu aku cotho tak undang meneh ta ya. Aku dibales kok jare aku ora gendruwo. Loh, aku ya gendruwo lanang aku nah. Karena ini dunia ora ana ibu sepi ya. Aku wingi ceramah ning Denpasar ning Bali. Begini ceramah iso ora ana acara ning pantai. Dodo. Nganggo bikini tok do mlaku-mlaku. Lah kok rombong aku ana sing tegel jawil pundak ngene. Yi, nek ndelok kaya ngono dosa ora. Lho aku ya ning kene aku takon. Lah nek aku muni dosa ya kok walik jenengan kok ya ndelok. Alah mbuh niatku piknik kok. Masa biar larang kon merem aku roh apa? Dosa. Wong sing nemen loro sing ora rugi illal ladzina amanu wa amilusa. Bu, melayani suami itu amal soleh ndak? Amal soleh ndak? Bojoku ning ndi wae tak ajak untuk menemani saya karena umumnya kiai nek ceramah ora tau nggo bojo ta. Nek kula tak gawa ning ndi? Kena dadi PM. Soalnya memang dia nyeneng ke nera tak ajak maneman. Omongannya menghibur, sok-sok bingung ke. Pitakonanin jengkel ke ini ngangeni ya.
Wong iki balik ke Mekah ya malah takon, Mas, ana wong nuding iki anggere bar nuding mingkup neh. Ana sing nuding malah dubeng-ubengke. Lah sing kok takokke apa? Kuwi wong ndi ngono? Ya tak jawab sak kecekelku ta wong Taliban. Lah kok dhek takon Taliban iki sing ndi? Taliban ya mesti reng nek tali rafia. Taliban ya ireng to, Mas. Bojoku ya nyaur ya prek. Iki kerep tak gadhahi suwi-suwi cerdas. Lah nek metik pelem kok takon piye carane metik pelem ben iso legi. Angger kok petik kliwon sesuk mesti legi. Kok ora ngandel kowe mbak omong aku. Jangan pernah menyepelekan kebaikan sekecil apapun, sebab kebaikan maknanya tidak pernah sederhana, Bu. Tampaknya hanya seteguk air, bisa enggak menyelamatkan orang yang kehausan? Bisa enggak? Tampaknya hanya sesuap nasi, tapi nyatanya bisa membantu orang yang kelaparan, betul? Bahkan aku tahu mikir, Bu, sekarung emas nilainya bisa kalah dengan ban bekas ketika Anda mau tenggelam, bener ora? Kowe nek arep kelep kae milih emas sak karo ngopo ban? Milih emas sak karo matimu cepet. Maka jangan pernah menyepelekan layanan seorang istri, sebab layanan istri bisa menghantarkan suami masuk surga. Amin. Tenan, bojone nek nglayani apik, panganan ra enak dadi enak. Monggo Mas menawi badhe dahar sampun sumadhi sinaos namung gudangan. Kalian kirih layur, wah mangane dadi enak. Ngladeni ra penak iso nesu nyah penak arep mangan mangano. Ora sing lanang ngamuk. Kowe iso mbidakke kirik mbek wong ora. Supirku kuwi lho nek nyetir gebanter tak jawil. Apa kowe biyen blante? Dan kenapa tuh Pak? Lah kok nggawa wedhus mbek kiai ra ono bedane. Nggawa wedhus mbek kiai padha wae jutal-utalke. Nah, maka beramal saleh, Bu. Nggih. Paling sedikit sedekah niku sing paling gampang apa? Guyu. Petok tangane monggo, Bu. Sedekah ana kirik guyu. Oh, presakno. Nah, maka amal soleh itu tidak terbatas. Rasulullah pernah ditanya, "Ayun amali habilallah? Amal mana yang paling dicintai Allah ya Rasulullah?" Salatmu? Bukan, karena salatmu untuk kamu sendiri. Puasamu? Bukan, karena puasamu untuk kamu sendiri. Haji? Bukan, karena haji untuk kamu sendiri. Yang paling dicintai Allah itu amal soleh yang kau lakukan orang lain mendapat manfaat. Sedekah, Pak. Benar-benar? Ngono carane. Salate kenteng pelite pol. Wong pelite jengkelke, duit 100.000 ilang 1.000 sing ditangisi sing 1.000. Payah dikilang pira 1.000. Lah iki 99 ngono. Ya nyauri ya ora ilang kan 100. Aku jengkel tak dikoki 1.000 wis genep 100 nangis meneh. Mompom ora ilang kan 101. Oh caidan kowe. Ndelimet men kowe. Mula wong peliki syukure kurang. Padahal syukur artinya terima. Tanganku gatekke. Terima. Kasih. Lu bener ora? Terima. Si. Nek sering nerima mbok sering kasih. Input output. Lah kowe output tok. Ora tau input tok ora tau output. Opnam. Terima input. Kowe kok input tok, ora tau output. Opnam. Ngantul aku. Karena amal soleh akeh banget. Aku mulang jenengan amal soleh ra. Aku tak rewangi pegawai negeri aku metu.
PNS 5,5 tahun ki lho nepi tak balik ke negara. Kenapa? Aku milih dakwah di mang tetin pakai negeri. Pakai negeri jelei ya. Nah, tanggal 3 bayaran kok tanggal 5 golek utangan iki. Urip kok iso nek kaya dolanan dakon. Ngeruk didum, ngeruk didum. Ngeruk didum ora kebak-kebak. Aku mangkel metu. Bojoku ki terus pensiun. Dosen iki. Dosen SD. Alah ben rada keren. Ngentek tak sumbari, kowe nek pegawe negeri entuk iso pensiun, tak tukoke mobil anyar. Tahun 19 sing ngomong aku pensiun Mas, tak gone Gajah Mada Honda Semarang. Milo mobil sak penakmu. Janjiku tak tukoke mobil anyar. Kenapa? Lah aku pegawe negeri 5 tahun metu kowe iso ngentek pensiun kan hebat. Milih Brio ngirit ta. 150 juta itu. Milih CRV apa-apa, rada lumayan. Tapi wong-wong nyendil cilik. Ya, mulane aku nang gawe dhek iki seneng jajane ngirit. Nenek tak tinggal aku wedi. Lah anakku nang luar negeri kabeh. Lah anak bojoku dhewean iki. Terus aku tinggal dhewe ngono. Lah dikala mbek RT-ku. Wah. Ibu-ibu, singkatnya ini, wong sing ora rugi, alladzi, ya tadi yang beriman, amal soleh, tawasau bil haq, tawasau bis, sabar ngene Bu, tak terangke sabar sih. Sikilmu tidak negru. Loro ora? Sabar ngene, gru negru, sikilku kok idail. Ki sabar. Meneng we mlocot teneng. Kuwi goblok. Lah sikile dijak ngetek mlocot kok meneng kowe. Sabar ngono. Goblok kuwi. Negrone dijawe gru negro ki lho kuwi tak jempolku. Ki sabar jenenge. Lah sabar kok menyenyek ngetek sikile mlocot meneng kowe. Ku cah goblok banget iki. Padha karo kancaku. Ih, aku 15 tahun ndonga ora sugih-sugih Gusti Allah mireng ora mireng. Lah kok aku ora sugih-sugih? Kowe diuji tambah noneh 15 tahun. Lah nek ngene mati aku ora sugih jatahmu kere aja ngamuk. Ngono e bojone loro tukang becak. Tukang becak e bojone loro, Mas. Tak senene lho tukang becak bojone loro le nyauri mbek kipasane sunah Rasul ngene. Lah aku jengkel ta. Tak parani tak jenggung bathuke. Kowe mbok mikir nek Rasul ora tukang becak. Tiru kok kawin itu, itu cahitan lho. Tiru Nabi Mesrane. Nek ngundang bojo rak tau jangkar. Ya Humaira sing pipine kemerah-merahan. Aisyah kadang karo mburine digeyak mutakalim. Ya Aisy, wahai Aisyahku Mesrara. Aku ditiru. Bojone lemu nek ngundang mbrot. Mbrot gak kewedang mbrot. Dalalah sing lanang ireng ya sik ling keling. Sing lanang keling sing wedok gembrot. Anakku ngundang aku abah tak seneni. Apa kan Arab, Pak? Lah ora Pak Arab ibat. Mbak Arab kan apik, urung tentu Arab bener ya sak nekro. Malah ngundang aku papa. Papa Supandi. Tak saya ini dorak patra po ya, numpai sepeda ontel papa mama, papa tu kaki anak isopo meneh. Iya Bu, mangke tahun baru selangkong saya ge, jenengan dihitung hitung dewi 1446 ya, 1446, jenengan saya emang rasa ge, aku yo wis asar. Bojoku ya wis asar. Iki mau geblusuk Sherlock. Buah blas kon. Yo kabeh-kabeh iso aku tahu golek tempat wisata. Nganggo Sherlock tak tutke bareng tekan kuburan tujuan Anda telah sampai.
Ya aku nyauri tongko sih, aku urung siapa aku dah. Masa wisata saya cagoli bertengan kuburan kon mandek tujuan anda telah sampai. Kipi itu kipi. Tak unek-unek ki sapa sing tak unek-unek ki. Nggih, ngaten nggih. Ya saiki ditungani alon-alon, mengko diairi karo Muti Safaat ning bar donga ben Muti Safaat ning musik terakhir tapi nggih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma fir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tibah wa anal batila batila warzuqna tinabah. Rabbana waj'alna muslimina lak wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Makaten Bapak Ibu matur nuwun lan nyuwun pangapunten mugi wonten manfaat lan ginanipun billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.